Monggo sinam Bromo ngrapi Pak Sugoto sedaya tamu undangan ingkang rawuh dalu menika monggo dipun rahapi Pak Sugoto ingkang sampun cemawis. Nggih. Lumantar saka arkana campursari sunggal boko sunggal vokal vokalipun ingkang nyengkuyung dalu menika sunggal lagu sunggal vokal rumiyin minangka pitepangan untuk perkenalan dulu Abah. Perkenalan. Iya, iki vokal-vokale made in cara saka arkana. Pati ini dewe, iya, no. Tayu. Iya, yang meduk-meduk mbok bergizi tinggi kabeh ya. Iya, iya, iya. Iya, no, pokal sing dulure mak nganten. Lanang. Wedok, ana apa dwe? Sing bojone. Apa dwe, ana apa dwe kene. Delalah ora ngesung aja. Sing adoh dikira-kira nganggo ban jarep. Diaturi sing rada nyemek-nyemek riyen minangka pemanasan rumiyin nggih. Mangke dipun aturi sing rada sigrak, ngoten sigrak ya mangke sigrak ngoten pesan boten ngantuk. Saking kebumen mangke kang badhe ngaturaken monggo. Untuk teman-teman kawula muda nanti yang punya kita cinta si kecilnya nanti ditunggu nanti satu persatu nanti dikasih ya. Aja kuwatir lagu dangdut yo ono ono kabeh aman ya. Oke, yuk monggo panggil Mbah Mbok-mbokane ditakno dhisik. Ya, Mbak Budi sama Hastuti. Ya, wis wong siji tok wae. Ono. Ya. Wis cukup. Cukup memadai. Siji ora entek-entek. Monggo, Budi, Hastuti. Semangga. Saka Arkana. Oh,
Dipun baweni mawon nggih Mbak Astuti. Dalem. Dipun baweni mawon nggih. Iki ana suarane rek wong iki. Aku ora mriki lho. Kula ndelik ta mriku mboten uman papan panggenan. Sak ngono gedene kaya dicepet-cepet. Arep awan biduane kula nggih mboten uman sami mawon. Rene Mas iki dibagi tugas. Mboten-mboten. Masalah niku nak menawi diceneng niku mesake, mesake kemawon. Iki mau bar salto critane jek. Ayo ngono mula kowe. Cah celutak niku. Iki saksi hidup ki aku lho. Oh ngono. Delalah ki aku pas munggah dhuwur ki to, tak syuting kok pas tak pateni. Upama ora ki mawon dadi berita. Iso mlebu ne. Kan dani kok Mas. Patroli. Injih. Monggo dipun bawani wong iki nggih enten jenengan nak piyayi kalih ki ngopo ayo mbet gawe bareng ya. Apa? Ayo Siti An. Ayo Siti An. Dipun bawani napa niki ya? Jenenge rukun ki ngene nek mbut gawe ki sitike ding Padharata. Dipun bawani napa nggih? Napa kula nderek mawon. Ya biasane napa? Oh, mung gawe senengane kok jalukan. Sidase. Ngono. Eh, iki kok mari. Senengane kok jalukan lho. Sidase. Pamintaku aku nek ndi adene iki bro Nimas Sidase iki mang bar jungkir kok atut runtut tansah reruntungan kali ya Mas. Eh, iku cengkok nguri iku mau nek saiki lagi tren lah. Aku ra malah ra nyemak kono kene nek iki tak gawe dhewe. Ngono ya. Eng sarino. Anak-anak kono ae kono sing masalah sing iki. Ora iki mau iki aku nyambi karo pijet Mas. Lah iki timbangi kok nggawa nang nggon sangkal putung. Ayo Bah. Mari mari wis to. Has tekan kene ngono kok ya. Datan kengga. Eng sarena. Ayo, iki gara-gara menjelang surup iki mau terus. Ana balen-balenan neh ya. Salto kok ya kok. Eng sarena. Sawo ngene. Bu Ceki kulino miring kok ketok ya. Nah sing iki tak tibakno sing pas. Datan singgang. Piye piye piye. Swarane. Sarambut. Pas lagi. Sopo sing mbek dudu gak pas? Lah iya iki lho kok pas kenang aku ra wani nyetakke lho aku jan. Ayo. Aku iki kualat nek pas muni kuwi jan. Namun ato caketing ati tak kira kemang nek melu mang kaya kae lo cah etan-etan mang aku mewarai kok ya terus mana cengkok aku tak meleh ngono ta di trail trail ayo piye lo manggone nang kono ya entuk butru to ya kok piye kene Siti An madhep rene. Mbak Budi, yuk. Jenengan. Tekan di mau Mas. Cakete ngati. Iya. Ah. Celuwak ya. Piye aku mlebu? Amping-amping. Oh. Eh? Oh cekak alah. Aku ki arep mlebu rentok ya ngene iki lho dadi. Yen cedak tansah mulat ayo Mas Sido ase kobongan apa piye kok rumangsa kok cedo wara-waras iki mbok yo sing do pengertian lho cah gowo penyanyi wis
udah umur ini kekagetan masamu kak ya. Kono buri cah nom-noman kabeh jek rusa-rusa. Bindo mimi hamintuno. Ayo bareng mimas anak hati sih monggo langsung dipun bacotke di basa ayu Budi Astuti kagem temanten kekalih amirunggan kagem pengantin calon pengantin Saribit. Aku nek buka celuk moh suaraku nglorok monggo pokoke ngenyang aku ngontene Abah Suwi mau oleh kuatung ae rong jam dhewe lho. Iki kok kelingan zaman ben aku ah karo jalan-jalan. Ayo Mas, tarik. Melampah. Melampah, melampah, melampah. Yo. Ya, melampah. Oke, jos di sini lho ternyata malah Mas. Kose kamerane ben ngolor kabel dhisik. Aduh. Lah iya. Aura sinematografi. Langganan ning kene apa drae nek ora aura ya moh. Ngono Mas. Wong kene. Berarti paket ya. Lho jelas. Ini iki nek ora sakar kana sing koyo ning wetan kae. Lah ragumon wong bareng. Iya sori. Kadang kok lho kok dadak. Tanpa panjenengan nyuwun sewu pangapunten. Panjenengan pun main wong sak panjenengan. Panjenengan yo rame teng wilayah mriko kidulan. Rame bapopo kok? Lah kae ngobong boto bareng ya. Iya iki sing perlu dipercetek lho rame bapopo iki lho. Ora cetho kok. Nggih Bu, rame napa Bu? Yuk, sak mriko sampun siap. Oh, nyuluh kodok sakmene gedhe kok bingung lek nggo kabel. Lha. Mugi antuk
berkaing widi. Ujung resani pun setamu undangan dengan Domeniko Samun Rawul Derek Tetungo Tupra Putro Salon Pingatan dan Sarandit Mugi-mugi kemawon atas doa resuman jensum Saketo membawa berkah buat kedua mempelai nanti. Aku jaluk diunggahke iso ngorak Merak Ya wis sampun apa dereng panjenengan Ibu? Sampun Bu. Dereng ping pinten Mas? Oh. Oh, ngono. Iki kok karo daerah Rembang yang ngene iki lho Mas model ya Mas. Masa? Nganggo beras. Oh, alah. Ayo dibacotke menika badhe wonten. Nggih. Kajatan nggih. Nggih, nggih, monggo. Nggih, monggo. Lestari mugian tok berkah monggo dipun lajeng adhi monggo buntut ya melu ya Allah tak kira ki mangdang bar lho ayo kula kula lo ayo